Iki Jumat tanggal 5 lur ya. Iki posisi neng Pom Lengkong. Pom Lengkong ngalor paling 100 kurang lebih 100 meter. Angko kiri jalan enek jembatan ini lur. Nah, jembatan. Kuwi enek jual ikan. Iki rombong ijo lho lur. Rombong ijo. Enek rombong ijo gak kanggo lur. Iki. Wes engko pokoke goleki dhewe lur ya. Rawame nggone ra iso ndlesepno, iki wis tak ndlesepno lur. Pokoke goleki dhewe nang ngisore gedang. Ngisore gedang. Wis ndang disikat muga berkah sing oleh aja lali lur ya, share komen ben tak balenane maneh. Wis ndang digas lur, muga berkah.